wabarakatuh. Monggo. Dulan dulu saking Krida Muda Tamtama Palabuga badhe atur sukata panglipur dumateng warga Sidoarjo Kidul Jogetia. Pamirsa punika yen nalika uripe ning alam donya pokoke dosa koyan perkara modot bulune dawa. Ya. Iya. Kita. Iya. Sing sebelah kaya dingo Mas Buri. Ya. Nggih. Ketok kabeh. Ketok kabeh. RW 1 teko ora iki? Duki sedaya. Yo. Ayo langsung aku alep joget tekan esok. Ayo joget. Setan kok kalem kaya nang madang iki. Ya. Hati-hati. Mboten apa-apa. Sing penting jumlahnya dijek. Aja nganti kan. Apa meneh? Lutung opo ketok iki lutung. Niki lho Mas konyoke. Niku lho Mas keteke. Raimu kualik dulu. Iya. Apa nek setan kira ini balik nang Pak? Ono iki. Mas, iki dase nang ndi iki? Opo jagat tok wong sopeten. Hah? Aku jeko das keleru kelopo. Oh, dase dicaking. Luput iki malahan ya. Jikono dasku ning endi? Sirahku. Dasmu Beteng. Ora katon. dasmu nak Ora katon. Aduh, lempel aku jane wonten Sing kaya jamur iki. Jumate. Loh. Niki sing badhe nyawer, timbang nyolong mending diparingi, monggo. Ayo. Timbang nyolong mending diparingi. Iki masih rene dilo nganggur manggo karo paringi kene. Ah, dilo wis ditatake. Yo. Tuyul meduna pubeng lapangan. Menawa entuk rezeki lene. Anjir kono. Wah, tuyul pelayan wae kapan entuk duit. seneng dhuwur iki lho. Kae, wis buka copet ora